acarane arep syukuran apa ngirim donga wong. Wayah dandani iki ya. Mama dede sih, mak dede sih, mak. Tek burung-burung ngene yo. Wadiang dalane. Iki omahe wis bar diresiki ning yo kae wayah dandani. Kalau kene iki renek lampune, nggih. Pawon didelok iki kamar mandi. Iki pawone sret. Sampeyan iki wayah ngeramik ini, nggih. Wadang nih lampune wis ana. Sing marak ngewangi anu Mbah Sutini kae. Kamar mandi ini iki. Adus jojo ya. Bose lagi resik-resik kamar mandi ya. Tak video kirim nama Sedi. Bocor-bocoran wis didandani. Ini iki sing ora patek kerawat kene nian. Ini ming tinggung mendes-mendesan. Tutup ae lawange. Latare burung patek padang iki. Cek padang iki. Siap.